Wis ngene ae wis apik. Arek elak wis seneng iki kok. Wong wali manak ya wis ketok nek nyunatno. Wis alhamdulillah. Wis apik. Wis ah. Heeh. Sing enak jepit sama niki mlebu. Ketok iya. Wis apik ya. Lho iki ono apa nih? Ya wis bicara ya. Sudah. Ya wis bismillah. Sudah boyo piro piro 100 to wong kono dhewe. Tapi kan Iya. Heeh, wis aku tak lebokno kok. Masih ora undang-undang biasa wong kene iku teko masih kandhani wong Jawa dhewe kanca api. Iya. Nah iya. Wis ayo moro gunung kok. Apa ya? Terus bareng Bu. Sing siapa bisa boleh piro? Apa? Yang kon delok to nang kono anune piye? Aku kurang tak lem. Kurang tak lem ya. Durung. Ayo tak Iya, ayo. ya wis ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, ya Allah, apa iki padha merene kabeh iki? Monggo pinarak. Ya Allah, Mbak, wong aku gak lapo-lapoan lho iki, Mbak. Kok padha moro kabeh? Mbak yo isin aku ngene iki. Ya apa sih, Mbak? Monggo. Saono lho nggih. Apa jenenge tangga Tangga nggih. gantian. Gak lapo-lapo iki mangkarep. Kok moro-moro anake njaluk sunat iki piye to? Lah wingi ku moro-moro iku ngomong ngene. Wis siap aku mah ngono ya wis terus aku ndo bapake wis budal ae wis ngono dadi mangkane ki yo gak lapo-lapo Mbak. Monggo Mbak. Ya aku gak ono apa-apane niki, Mbak. Itu Nomor satu sampean. Iya. Iya muga-muga soto daging bareng ya. Iya. Pas tadi nih. Ambek ngenteni ambek iki ya. Ambek disambi titik-titik. Iya ngenteni betulnya apa sih? Walah Mbak, iki aku gak gawe apa-apa Mbak ya. Saonoe ya. Loh, entek ta iki banyune Mbak? Iya. Tak coba tak coba. Ngombe ae. Le. Kan sing tadi balik. Nanti bae ora kayak mana. Nek iku sih kok kon boleh digawani ngono kan. Erangku mau mambu soto ya rasaku. Ayo wis ayo. Iya, dilongnya. Iya, klasik tuh. Bisa gak teko tapi mau mosok yo anu. Lah iya, untung aku mangkok ya durung tak lem iku mang ya. Iya, tak longane sik ya. Gelongnya ae. Lho wong gak dikai mangan tuwas gak sarapan. Wis mangku, Pak. Iya ya. Wis ayo pamitan boleh mangan dhewe ya nang omah. Iya. Wis ayo. Kuat ke mangan. Iya. Wis kadung dombe ya. Iya. Ti. Ayo Ti, mulai Ti wis ya. Aku tak balik. Karena metu-metu. Lah iya, Cukup rawon tadi bungkus bae. Ya Allah Mbak. iya. Sondo. Ya wis, mari mulai. Wis ya, aku njuk pamit sepurane ya. Ya Allah wis. Suwun Mbak, suwun ya Allah sunat. Sunat hati lho lek boleh. Yo, tiwas gak sarapan, nah omah bayarno soto. Nah iya wetengku ki ya mau ya luwe, Nah, ngono iya. pikirku. Ya Allah, pahit iki jan kebawa. Nah, Cut iya, iki lho ya Allah. iya. Sing jajal-jajane Iya. apa iki Apa sih? gawe ganjel weteng. Apa nek? Alah, Ganjel ngenekan. ngenekan. Ambek ngenekan. Ya iya. Kayak ngombe iki banyak akan di omah. Ya Allah, ti padha mbek jenenge tibake ya wonge ya. Nah iya. Ono selamat. Satu, telu. Kok bapak buka. Wis jarno, saya ketahe wis selamat. Wis gak usah rame, ayo mangan nang kene iki mang aku mbotok breng wis ya. Alhamdulillah. Wis nang kene ae. Kasih bowo. Kono tiwas berai kan. Nah yo. Nah, Ujung-ujunge ya. Wis ayo kene ndang. Tuntunge iki Mbak Sri kok masak botokan kaya sip. Ayo kene ndang. Ayo ya, alhamdulillah saya. Alhamdulillah barakallah.